koyo ngene ora sane dadi wong sing ra duwe sugih dirasani kere diece sugih dirasani kere diece lho malah tukar pengalaman nyapa nyanyi curhat malah curhat nek kowe wis wetok nada iso aku mangga wedok ulangan kowe wedok timbangan aku meneng ning kono iki lho Pak Mas aku iki lho nyanyi iso to India ben wong-wong percaya nek aku iso swara wedok ya